Angira jagat godhong karo bana sampure kinarya membe abratopo ka kuwong karo bangna sampure cepet kembang lintang saloka langit Wah surya lan tengsu kasirat pun lan puncak angkasa bumi bengkapratiwi ayate lahayate banyu raja esuk awane monggo ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan nggih setunggal boko suci jingkatake sasana palenggantu jing sasana langan besam sinangan kanca kanca sekar laras monggo monggo ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan daranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan mane panjenengan liya kang ledang tak sawang mencok ning ngepang kekantangan tak rindek sangka katewan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan kalau kae tak suwon mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku komit sreret ireng tak sawang tambah manisip iba bunga yen kelakon nyanding slirane bakal atiku keki wong liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora mendung atiku tansaya datra tak sranani sun pikat kulute banda
esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang ledang-ledang tak sawang mencok ning ngepang kekatakan tarine saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih becokan kalau kae tak suwon baca ngeceh podang gunting gawe pikirku gomeng sleret tireng tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora gampang atiku keki wong liyan yen si podangan tutut ati kebranan ora mandang atiku tansaya ndatra tak sranati sompikat ulute bendom kalau kae tak suwon baca ngeceh podang kuning gawe pikirku gombeng sleret tireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon nyanding slirane ora gampang atiku keki wong liyan yen si podangan tutut ati kebranan ora mandang atiku tansaya ndatra tak sranani sompikat kulute bendom janjane atiku sing durung tega ninggalke sliramu bocah sing manis nanging lengkono rasane atiku amarga sliramu isih ngudi ilmu janjane atiku kaya diiris yen kelingan sliramu sing ireng manis pacitan mentian saksi tresnaku enggal bali wong bagus kowe tak tunggu pacitan mentian lewat selaung tak upengi tanpa duwe rasa keton ya mangkono tresnaku ra munggah mudhun ora kaya dalan pacitan medion pacitan medion lewat Josari tinggal janji nganti tekane saiki ya mangkono ayo bareng memuji mugi-mugi Gusti tansah ngijabahi pacitan medion lewat
aku ra munggah mudhun ora kaya dalan pacitan slaung pacitan medion lewat Josari tinggal janji nganti tekane saiki ayo kabeh padha bareng memuji mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi Tembungan sepanuwun jan tembange pacitan medion lewat ngendi? Lewat ngendi? No. Lewat laung. Aku sok tak nerabas sampean gelis.